Selamat sore. Selamat angkat besi pokoknya. Karo Mas Piki. Semangatnya Mas Piki sih tetap luar biasa kok bian bebannya tapi jalan guys. Siapa toh? Ki yang pengen nantang sparing tapi cikung panik terus bercai ki. Tante ini siapa ya padahal? Siapa kapan sparingnya aku siap? Kapan Mas siapmu kira-kira? Sabar. Tante ini. Nah, kat go bodyguard. Ki wedoke nguri kita. Badut jaranan. Jadilan jaranan. Ski gak sering tanggapan cagi tapi ya sih. Tanggapannya mandek ya mbak. Kita tanggapan weh. Badut jaranan. Ki podo aja nih. Jadilan jaranan nih. Nah, ki loro. Gurisra. Sip. Ki lagi. Perang dino iki mulai iki. Ki paling sesuk gak latihan ae. Ki aku apal ndelok model cah loro iki. Cuma jajal tok. Lah ya apal aku sing nang ndelok cah model-model ngene iki. Nggur sementara tok olahragane. Awas ndasmu. Minggu kejeretan mesti lho. Badhe jarene iki dhewe wong angel tok. Geser ro. Iki badhe jaranane. Iki Pak Dirianto. Pak Dirianto. Angkatan sosok saya rusak ki. Sayure ki kurang tertepan. Kurang akeh. Kurang akeh sayure. Ki masih ki bakul jam. Nak pengen jam anyar gini masih kalau bakul ki bakul jam. Iki. Sen pengen jam monggo. DP ngarepe prima lo yo. Nak iki nak pengen. Pengen ayu masih ki. Besok nak pengen ayu morong gini masih. Ki. Masih ki. Iso gawe wong ayu. Nah, iki Mas. Oke, sip. Wong ayu iso apik, wong apik iso elek. Nah. Langsung wis rame iki. Iki sing wong lemu. Nak pengen gedhi Mas. Iki mamu apa Mas? Tahu kukus. Tahu kukus nak aku gak tahu kukus. Angel mergane tahu saiki larang iki. Nak pengen rabineh njaluk surat desa nggone Pak iki. Pak Eki menyediakan surat rabi. Pak Eki pengen rabi deh. Gak. Penak lo jah, rabi aja. Nah, Pak Eki siap ki. Ki Modin, Pak Modin, tukang Japani wong rabi. Senyum manis eh, Pak Modin ki. Semangat Pak Modin. Gocek indek. Pendek. Sip. Sumben Pak, tetap semangat ya Pak ya. Oke, sip.